Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah, sifati Allah, Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunya dan akhirat, sifati Allah malih Ar-Rahimi kang maha welas asih ing dalam akhirat belaka. Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa nalikane tumeka apa nasrullahi pitulungane Allah Ta'ala wal fathu lan kabukae negara Mekah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wa ra'aita lan weruh sira annasa ing manungsa yadkhuluna kang padha mlebu sapa annas sapa menungsa fi dinillahi ing dalem agamani Allah afwaja hale berbondong-bondong. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kana tawwaba. Fasabbih mongko nucokno sira bihamdi rabbika kelawan muji pangeran ira wastaghfirhu lan nyuwuna ngapura sira ing Allah Ta'ala. Innahu setuhune Allah Ta'ala iku kana ono sapa Allah Ta'ala iku tawwaba akeh pangapurane.